Dire sardo palwanu ting ranu Dresing karsanira dening kanyut manis eling nira Gusti roning kamal mirah ingsun Anakku Jayanggoda nuwun wonten pangandika ngadhawuh lan kowe Anila nuwun wonten pangandika Gusti kabeh para pendherek lamun to tak sawang isih katon sumanggem hanyanggemi ora bakal balenjani marang kesaguane nggone wis saguh bilani Gustimu Prabu Bathara Rama. Kula nuwun inggih Kanjeng Rama. Inggih. Sang Narpati, sedaya para pendherek, para wadyabala boten wonten ingkang kumawani utawi boten wonten ingkang gadah niat badhe merengkang sabdanipun Sang Narpati langkung-langkung dawuh timbalanipun Gusti kula. Sinuwun Prabu Bathara Rama. Ya, bagus. Ya kaya ngono kuwi ingkang tak karepke. Kowe karo aku saguh bilani pukulun Prabu Bathara Rama. Mula ora kena ndeliya, ora kena banjur gugu karepe dhewe. Perang gedhe Giryantara wis kebacut tumapak, wis kebacut dumadi. Kowe karo aku ora kena banjur rontek umbul-umbul. Ingkang digawa wadyabala saka negara Ngalengka ingkang minangka pratandha yen to wis ana senopati ingkang dijunjung dening Prabu Dasamuka. Awit sak patine Patih Prasta wiwit wektu dina iki apa wektu kepungkur tumeka wektu dina iki. Ngalengka durung jumenengke senopati. Kowe karo aku kudu ingkang prayitna ngati-ati ditunggu bareng-bareng. Besok kapan tekane senopati saka negara Ngalengka diraja? Leng-leng lalu angulati Surya mangrang sang wayah Anggota Anila kula wonten dawuh ana paribasan lagi mingkem bae tak sawang saka kadohan kedap-kedap katon ana kumlebeting bandera layu ana rontek umbul-umbul tangeh lamun yen to dudu utusane Dasamuka kula nuwun lajeng prayogine lampah kados pundi aja nganti karindon gawe tetep senopati perang wektu dina iki dumurung ana ing tanganmu. Ora perlu kowe butuh senopati pengapute wanara ingkang mayuta wendran cacahe. Terang terwaca dawuh pun Kanjeng Rama kepareng kula magut madyaning Ngaloga ingkang praetna ngati-ati pethukna senopati saka Ngalengka sedika.
sesaking rananggono magawe gelar gelaring perang mukir jaladri ana kethek dadu utawa kethek jambon ulese sapa kowe enggal ngaku kowe takon marang aku Jayanggoda putrane Narpati Sugriwa oh anak Sugriwa ora tedeng aling-aling kowe sapa lagi katon madyaning palagan yen kowe takon marang aku Raden Sutopaweni Raden Sutopaweni lagi wektu dina iki aku mangerti marang kowe aku tinggalane Kanjeng Rama Patih Prahasta kowe anak Prahasta iya maju hormatane palagan mengku karo apa aku ngopo dawuh Sonesari Koko Prabu Dasamuka supaya aku maju jurit numpes Rama Wijaya Sakwadya kalani kegelarung mumusmu apa kamu kowe ngucap ngrasani Dioningkes pepundhenku pukulun Prabu Rama karena nanging janjus bisa nyempal baune Jayanggoda kiwa karo tengen babu apa karo nguriku wadyabala tanpa ilanganake ulan nyumbari senopati perang ngalengka aku karo kadang kula Dimas Paweni Genyo padha karo kemping loro gencah pati ora sah kakang mumus yen panjenengan musuh karo aku ayo tak kembali kadidayanku tiban tangan jengkel padamu maju rancang arek-arek aku
Jayanggoda apa? Semeneh karosanmu isih tangih kang ana mburi. Wis sambat kaniaya. Lamun to kowe nedya mangerti perbawaning cis pusakaku ingkang bisa nyipta dahana. Ora wurung lebur dadi awu mungsuh karo Suta Paweni. Duka yayah sinipi Raden Suta Paweni sak sampunipun prisa kawontenaning wadyabala andhane Prabu Rama Wijaya ingkang ketingal magut wonten madyaning Rananggana namung kethek setunggal pun Jayanggoda. Nanging Raden Suta Paweni sampun dipun paringi prisa kedah ingkang prayitna. Awit watak wantuning Bala Wanara menawi ingkang majeng setunggal kanca ruwangipun sami amping-amping godhong amping-amping kayu gedhe saking katebian sami ningali rencangipun ingkang nembe Bandayuda nanging sekinten kanca ingkang nembe Bandayuda wau semu keseser utawi kawon. Para wadya wanara sigra nampi bobotuen sasmita namung sak gebyaring tathit wadya bala wanara ambyuk wonten madyaning Pancabakah ngeroyok mengsah saengga lebur papan tanpa dadi. Mila Raden Suta Paweni kuwatos dhateng perkawis ing kados mekaten menika aglis nedya mungkasi anggenira Bandayuda mengsah Jayanggoda tanpa tur sigara nyandak pusaka ingkang awujud encis ingkang prabawanipun linangkung dupincis dipun tancepaken wonten Bantala mblegak sami saknalika Bantala ing kono nulya mijilaken geni sak lumbung Bandung gedhene nempuh wadyabala utawi nempuh Raden Jayanggoda. Raden Jayanggoda mundur kethek-kethek Pancawati ruwangipun ingkang mawu cacahipun sigra nedya mbelani ambyuk wonten madyaning Rananggana nanging kepeksa mandheg lampahipun sedaya para pragu sawit dupi sami sumerep wonten geni sak lumbung Bandung gedhene kaya bisa ngoyak para wadyabala wanara. Ayane opo iki? Waduh. Woi, mundur.
Kepiye Jayanggoda ngaturaken ketiwasan Rama? Ketiwasan piye? Senopati perang saking negari Ngalengka dipun sarirani Raden Sutapaweni tuwin Raden Paweningenya. Menika putra angkatipun Swargipatih Prahasta. Oh ngono, kula nuwun inggih. Lah terus piye? Apa wis bisa ditingkes? Dereng saged dipun tingkes awit nalika wau piyambakipun Bandayuda mengsah kaliyan kula sedhatosipun sampun rumaos keseser kawon. Nanging lajeng piyambakipun ngasta gegaman ingkang awujud encis dupi dipun tancepaken wonten Bantala bumi mblegak mijilaken geni nempuh Wadyabala Wanara. Kula keplajar Kanjeng Rama. Weh lah ora karu-karuan. Lah terus saiki piye? Piyambakipun teksih ngabul-abul geni. Wah, ora patut banget. Prayoganing laku iki kudu ditempuh kepiye? Lamun to kowe karo aku ora sambat karo Wibisana ndrawasi kahanane. Ayo mundur. Piye Kang Mas Sutapaweni? Kadangku Dimas Paweningenya. Kowe dhewe bisa mespadake Jayanggoda lan kabeh para pragusa ora ana ingkang kuat nampani prabawaning geni ingkang tak puja Yayi. Yen mengkono apa prayogane ditututi? Prayogane lakune Jayanggoda lan kanca-kanca ditututi, nanging kudu ingkang prayitna ngati-ati. Upama Jayanggoda kecekel wektu dina iki ya syukur bejo 1000, nanging upamane ora. Jayanggoda wis bisa cerak karo Prabu Rama mesti bakal ngaturke perkara iki marang Prabu Rama. Saka pandugaku bakal miris rasaning ati Prabu Rama ngerti nek mungsuhe Digdaya Stimandraguna ya kuwi pun Kakang lan Siadi. Wah, yen mengkono prayogane ayo saya ngangsek maju. Prajurit ditata barisane nututi lakune Jayanggoda sak wadyabalane. Ayo Dimas Paweningenya. Yaksendra wisikan maringkut-ringkut majenging rananggana ing adikku Prajangga. Apa Kakang Mintrakna? Kowe karo aku didhawuhi melaku dedemitan delik-delik bagune kowe karo aku supaya bisa ningkes Rama Wijaya lan kabeh para andane. Iya. Yen kowe karo aku wong mlaku apa wong loro mlaku bareng. Urung ora urung gampang kunangan. Lah prayogane apa kowe kudu pisah karo aku? Aku bakal niliki pakuwane Rama Wijaya liwat sisih lor, kowe liwat sisih kidul. Mengko nek wis tekan kono, kowe karo aku gampang ningkes mungsuh. Ora perlu nggo wadyabala ingkang akeh, nanging cukup aku karo kowe wis bisa ngrampungi gawe. Mengko yen
Rama Wijaya mapan ning sisih lor. Tegese papan ingkang tak tuju gampang leh kuningkes Rama Badra. Lamun to kowe ingkang mlaku liwat sisih kidul bisa kepethuk karo Sugriwa utawa ingkang kudu kok eling-eling ya kuwi sejatine miturut dawuh dalem ingkang sinuwun ora mung cukup Rama Lesmana Sugriwa ingkang kudu dibondo. Ya, nanging kepetung rayi dalem. Tilas gustimu karo gustiku satriya ing Kuntara, gustimu Raden Gunawan Wibisana ingkang merong kampuh jingga dadi satriya ingkang balik tinggal. Kuwi luput gedhe tumraping Alengka. Mula kepetung gustimu Wibisana nek iso kudu dibondo, didadekke siji karo Rama Wijaya lan wadya balane. Iya Kakang. Yen ngono ayo ndum gawe. Aku liwat sisih kidul, aku tak sisih lor. Yo Kakang, ayo di. Sesaking rananggono magawe gelaring perang Bukir Jaladri ing ana kethek methuke aku sapa? Aku Jaya Susena. Jaya Susena. Ya, kowe sapa? Aku Prajangga Senopati pengamping utusaning Prabu Dasamuka. Tumeka ning papan kene niatmu bondo yuda mungsuh wadya balane pukulun Prabu Bathara Rama. Aku kepitung punggawa baku saka ing Pancawati. Enggal kembar kadigdahanku kakehan sumbar. Jinaraganku utusaning Pancawati utusane Prabu Rama Wijaya utusane Prabu Dasamuka. Wis ajang-ajangan kepethuk ning papan kene. Nungkula ora rimah-rimah kuwandamu. Maju tiban tangan ora bentet sirahmu. Trima aku meguru karo kowe. Kokop gentihmu Durun. Ojo takon dosa untal malang.
Jaya Susena maju kembarono kadigdayanku ora sah kakan sumbar aku durung blereng mungsuh karo kowe utawa nyawang marang kekuatanmu nek pancen kowe isih wani mungsuh aku ayo maju ora glendang-glendeng ora patut banget para jangga buta sak gunung anakan nadya nyidra resmi pepundhenku sinuwun Prabu Rama Badra lamun ora tak sampurnake bareng karo kanca rowangku ora urung bebayani tumrap kasugengane sinuwun Prabu Bathara Rama kaya sabat tandingono pangaribawani wadya balane pukulun Prabu Bathara Rama Jaya Susena maju kowe nyerah omeni wah halimah Ayo Susena enggal kowe maju ora sah kakan sumbar aja kuwatir aku nedya nguncati palagan wis gek maju nek perlu sak kanca kancamu nyumbari kethek Pancawati padha karo kowe kepengin ninggal gumelaring ngerca padha kowe daya-daya weruh pangaribawaning neraka jahanam wis ora sah kan wis enggal kowe mrene ayo kembarono kadigdayanku tubruk rampung nyawamu ora sah cuwat-cuwet ayo kek kowe mrene tubruk rampung nyawamu wah ora sah ngangek-ngangek wis gek perang ngantem-ngantem ayo gek wis ora lincek-lincek weh lah malah kaya ingon-ingone sing gampang Druhun wah rampung nyawamu ora sah kakek-kakek wis gek jotos-jotos ngeget-geti plek-plek-plek ngono wae ora sah cuat-cuat ora sah ngaku-ngaku ora urung minggat kok cuat-cuat kethek untune ora genep kok ndak beker barang nganti kaya isih sentosa wis gek maju tandingono kadigdayanku ora urung lebur papan tanpa dadi dadak rampung nang cuat bosen gregetke pikir nganti mau waduh
Rancanging carita saksamunipun Jaya Susena paringa baba sasmita dhateng sanak ruwangipun tanggaping sasmita wadya bala wanara maewu cacahing ngeroyok Ditya Prajangga den sempal-sempal anggane mapan pernata sirna mergolayu blabar dadi getih ora kena dikukup kuwandane Aduh mati aku Aduh mati aku Waduh mati aku Aduh mati aku kumur-kumur ora kena dikukup batange Prajangga mungsuh kethek Pancawati bocah perjurit wenara penderek dalem pukulun Prabu Rama aja nganti kowe suka parisuka mungsuh wis tumekaning pati durung katon mungsuh liyane prayoga kowe ngleremke awak padha dedelikan meneh kira-kira wis ana senopati liyane ingkang maju madyaning palagan aja lena kaprenane keroyok supaya tumekaning pati nggih tiga ayo kanca mundur kanca delik mungsuhe mung siji sing ketok gek siji ning kowe sing mbokno isih ana oh ya nek ngono ayo leren anggon wit sing gedhe kae sing kira-kira nggo teturon iku ora bakal tiba awake dhewe. Kowe iki entes perang kok terus turu ki piye? Ha kesel. Ha prayogane piye? Nek cara aku sing wis-wis kae nek bar perang ki terus udut. Wah kowe iku yo wah aku ora doyan udut. Biar nak udut to kowe. Iya. Ning jane isih doyan ora? Nek isih doyan iki isih doyan mung wegahne tuku aku. Wong ora merwira ki ya kaya ngono kuwi. Wis kowe nek nggugu aku aja turu dhisik. Kringete isih kaya ngono kok turu. Leren udut-udut. Tiru aku nek arep awet. Piye? Ayo kuwi mau. Bar perang kuwi ngasus dela udut. Delok TV. Kethek kok ngerti TV. Ayo sing wis-wis ya ngono kuwi. Prayoga diunduri sak ketara. Nggih, tiga.
Sri Tinon langening pamiyat busana maneka warna ranggeng kencana retna bra bandera layu kumitir sinerang pandra sing maruta sirna kumaraning wiyat mantian kumlebeting dwaja subrasta kayu kaprapal puspita anjraing siti oron mawur katyuping angin kukila yarsu mebar lap wulung-wulungake kindang mawut-mawut peksi katrajang kayu gedhe kababat karungkat rungkut-rungkut sumilak awit katerjuh barisaning ruta denawa ingkang mundur saking madyaning palagan tuwin awit saking pengamukipun wadya balane Prabu Bathara Rama wanara maewu-ewu cacahe ing nembe kewala ngrencak anggane senopati pengabet saking negari Ngalengka diraja Prajangga sirna angemas Danu Perlaya ora kena dikukup kuwandane nanging sanggya para pragusa tumuli mundur saking madyaning gelanggang payudan wauta sini gegandhi ingkang winursita nahan ingkang wonten telenging pakuwon anenggih kang kinarya sambeting carita lah punika warnanira ingkang wonten kasatriyan Giri Pratala ingkang lenggah wonten ing kasatriyan Giri Pratala punika warnanira wanudya kadangipun taruna Narendra ingkang nalika semanten nglenggahi Giri Pratala lenggah satata wonten madyaning pendhapi wangunan ingkang kepareng ngadhep nem-neman ingkang apres pragusa kekalihira tan prabeda antawisipun putra kaliyan ibu satata lenggah nganti kaya datan kena ginggang sarikma pinara sabta
Panudya ayutama ngambararung kasatriyan Giri Pratala ingkang kinarya sambeting carita sinajan ento kadulu jembar tebane persasat mungkaya sak megaring payung ewes manten wenang kinarya sambeting carita labet maksih wonten sambetipun kaliyan negari Ngalengka Diraja wanodya ingkang kapitados rumeksa rahayuning kasatriyan Giri Pratala pranyata rum-rumarum sesilih kusumaning ayu Dewi Krendawati pranyata Dewi Krendawati kadangipun taruna utawi kadangipun nem Narendra ingkang sekawit ngasta pusaraning praja nagari Giri Pratala nanging bawanipun wonten perkawis kalian Prabu Dasamuka mila Narendra saking Giri Pratala ingkang keparing jejuluk Prabu Kalayaksa sirna mergolayu saking astanipun Prabu Dasamuka dene kadangipun nem kusumaning ayu Dewi Krendawati kapundhut minangka garwa ampeyanipun Prabu Dasamuka lestantun angrenggani Giri Pratala nanging Giri Pratala datan kepareng wujud gumlaring negara tegesipun wonten ingkang angratoni Giri Pratala namung dipun keparengaken dados wujud gumlaring kasatriyan bawanipun Dewi Krendawati kapundhut garwa dening Prabu Dasamuka mula kaya kang wis kacarita ing ngarep Dewi Krendawati kagungan putra patutan kaliyan Prabu Dasamuka wujuding satria gagah pideksa kekasih Raden Pertala Maryam ingkang sowan wonten ing nagari Ngalengka nedya sungkem bekti dhateng ingkang ngukir jiwa raganipun lampahipun Raden Pertala Maryam ingkang wis dumugi wonten ing negari Ngalengka dening Prabu Dasamuka dipun ginakaken kangge nekuk rembag antawisipun Pertala Maryam kaliyan Raden Trigangga ingkang nalika semanten wis satata lenggah ngadhep wonten ngersanipun kusumaning ayu Dewi Krendawati ing mangke menawi Trigangga saged dipun pripeh miwah saged dipun apus krama tentu anjalari margi gampil gayuh sirnanipun Prabu Rama Wijaya tuwin Raden Lesmana Widagda ya Raden Murdaka wis sawetawis dangu kusumaning ayu Dewi Krendawati anggenipun lenggah nanging dereng kepareng imbal pangandika ana kepareng karsa-rusa rukmeng daya alon pangudas maraning driya
kawengku sagung jajan nanging sangetanging kibi Pangudya ayutama ambararum ambararum kusuma Wanudya ayutama ngambararum ngambararum ing kusuma yen ngandika esmunya angu jiwat hidup nyoto mengeng tawang singo mulat teleng-leng bronto
dewaku jagat. Anakku wong gagah, anakku wong Jentara. Trigangga padha kanthi Raharja anggon ngadhep ana ngersanipun Ibu Trigangga. Kula nuwun inggih Kanjeng Ibu. Pangestunipun Kanjeng Ibu winantu Karaharjan sowan kula. Pangabekti kula kunjuk wonten ngersa paduka Kanjeng Ibu. Iya nggih Trigangga anakku tak tampa. Kowe nyaoske pangabekti ora liwat lumunturing astiku apa astutiku tampan ana ya nggih Trigangga. Sanget anggin kula mundi sabdanipun Kanjeng Ibu kula pundi ing mestaka saengga jimat. Ya prayokakno. Aja wigih ringa-ringa nggon ngadhep ana ngersanipun Ibu ya nggih. Kula nuwun inggih sampun boten kirang setunggal menapa anggen kula ngadhep wonten ngersa panjenengan dalem Kanjeng Ibu. Bocah mban kula prayokakno nggon mulungguh. Inggih sendika ngestakaken dawuh sampun prayogi. Sawise padha prayoga nggon ngadhep ana ngarepanku. Sejeng kang dirembug Trigangga. Kowe wektu dina iki ngadhep ana ngersanipun Ibu. Katon sumengko pengawak bajra ndamar sasi kaya situ-situ lakumu bayana wigati apa Trigangga. Kepareng munjuk atur wonten ngersanipun Kanjeng Ibu. Iya piye? Kadang kula sepuh Kang Mas Pertolo Maryam ingkang wekdal kepengker nyuwun pamit wonten ngersanipun Kanjeng Ibu badhe sowan wonten negari Ngalengka Diraja. Bidalipun sampun loncok saking Tricandra menika. Iya. Nanging menapa sebabipun Kang Mas Pertolo Maryam dereng kundur wonten ing kasatriyan Giri Pertolo. Kula sampun kapang sanget kalian Kang Mas Pertolo Maryam awit kejawi pisah sampun sawetawis dangu. Kula nggih kepengin sanget mireng pawarta mireng kados pundi Kang Mas Pertolo Maryam anggenipun badhe ngawu-awu Sudarma ngabekti wonten ngersanipun Diwaji ing Alengka Diraja. Menawi kasunyatanipun Kang Mas Pertolo Maryam sampun dipun tamping kanthi sae dipunakeni menawi menika putra dalem ingkang sinuwun ing negari Ngalengka. Kula tumut bingah, kula nderek bingah ingkang tanpa upami Kanjeng Ibu. Iya. Namung kosok wangsulipun yen to bidalipun Kang Mas Pertolo Maryam menika alit wonten sambikala agengipun boten dipun tampi pasuwitanipun wonten ngersanipun Prabu Dasamuka. Wah menika ingkang kula piyambak tentu tumut nelongso raosing manah kula. Kanjeng Ibu jagat Bendara Trigangga nuwun wonten paring dawuh. Kowe ora perlu duwe rasa ingkang kuwatir. Kowe ora perlu nguwatirke sedulurmu tuwa Pertolo Maryam. Lamun to Pertolo Maryam wis tumeka ning negara Ngalengka saka pantugaku saka penemuku ingkang sinuwun Ngalengka Diwaji Prabu Dasamuka mesti bakal bisa nampa apa ing dadi ature kadangmu tuwa Pertolo Maryam. Mula pisan meneh ora perlu kowe banjur kuwatir rasane atimu nguwatirke yen to kakangmu cilik kesonjo mbaya gedhe-gedhene ora ditampa suwitane ana ngersane Prabu Dasamuka ya nggih. Inggih Kanjeng Ibu. Menawi sedaya pengendikanipun Kanjeng Ibu menika leres, kula namung nderek bingah nanging inggih tesih kaworan raos kuwatir wonten saklebeting manah kula. Ilang rasa sangga rungki, ilang rasa kuwatir, ora perlu kowe nguwatirke kadangmu. Pertolo Maryam Triyangga bakune lamun to mengko kakangmu wis tumeka, wis bali ning kasatriyan Giri Pertolo kene bareng-bareng karo pun Ibu midhangetke kepiye oleh-olehaning kabar saka kakangmu Anggir Pertolo Maryam
Trigangga. Kula nunggih mugi-mugi kemawon Kang Mas Pertolo Maryam tumuli kundur wonten ing kasatriyan. Ingkang tak jaluk ya kaya ngono kuwi. Muga-muga kakangmu tumuli bisa bali ana ing kasatriyan Giri Pratala. Upaminipun kala wingi kula dipun keparengaken nderek, inggih temtunipun kula mboten badhe kuwatos kados mekaten menika Kanjeng Ibu. Nanging ora prayoga yen kowe melu kakangmu Pertala Maryam merga ingkang wis cetha lajere kuwi Pertala Maryam balik. Kowe kuwi rak durung cetha. Kowe tumeka ning kasatriyan Arga Pratala utawa Giri Pratala kene bakal ngawu-awu Sudarma goleki Sudarmamu ingkang ukir jiwa ragamu. Nanging kowe ora bisa ngaturke sejatine ingkang ukir jiwa ragamu kuwi sapa. Lah yen kowe kudu tumeka ning negara Ngalengka rak malah bakal nyandung jerimpet tumrap lakune kakangmu Pertala Maryam. Wis prayogane ngenteni wae ning papan kene. Kowe ora perlu sumengka banjur kudu ketemu karo bapakmu utawa ingkang ukir jiwa ragamu. Awit kowe ana ing Giri Pratala ya wis tak aku minangka dadi putranipun ibu. Kula nggih matur sembah nuwun. Nanging upaminipun nderek kejawi kula menika saged tumut cawe-cawe mbok bilih Kang Mas Pertala Maryam nyandung nyerimpet bebaya utawi pekewet. Iya. Sakboten-botenipun kula saged mangertos kawontenan gegambaraning negari Ngalengka Diraja menika kados pundi lan suasananipun inggih kados pundi kula saged mangertos. Jagat Trigangga nur wonten pangandika ngadhawuh. Nek kowe mengarep butuh ngerti kahananing negara Ngalengka cukup tak dongengi, cukup tak kandhani nggih. Wih, menawi mekaten mugi Kanjeng Ibu kersa ngendika kawontenanipun Ngalengka menika kinten-kinten kados pundi. Bab wiyar tebaning negari kinten-kinten kados pundi. Ndadekno sumurupmu Trigangga, negara Ngalengka kuwi negara ingkang gedhe, negara ingkang jembar tebane. Mekaten. Iya. Wadya balane Sinuwun Prabu Dasamuka Narendra Ngalengka kuwi dumadi saka wadya bala buta ingkang gegedhug-gegedhug Ngalengka kuwi racak-racahe sak gunung anakan. Panjenengan sampun ate prisa. Wis pun ibu wis tau prisa merga ora ketang mung sak gebyaring tatit sak dang sak penginang pun ibu wis nate kaboyong kontur ning negara Ngalengka. Menika sampun dangu. Ya wis suwe banget. Merga nalika semana ngarepke laire kakangmu Pertala Maryam, aku diboyong kontur ning Ngalengka sawetara. Kok mboten lenggah wonten ing Ngalengka kemawon. Lah ya kowe iki bocah isih lugu durung ngerti kahananing wong tuwa. Jane aku ya seneng mapan ning negara Ngalengka Diraja ning reh ning kowe tak kandhani ya nggir. Garwane Prabu Dasamuka kuwi ora mung 10 ora mung 20. Aku ana putri anyar tumeka ning negara Ngalengka dilirak-lirik karo garwa-garwa liyane rumangsa kaya panas pikirku. Aku nek adoh karo ingkang Sinuwun sing panas pikirku, nek aku caket karo ingkang Sinuwun sing panas putri-putri liyane. Kaya ngono kuwi apa ora ndadekke kaya nggoreng ati. Kaya ora prayoga kedadiane. Menapa mekaten kawontenanipun? Nek kowe ora percaya takono karo bocah mban iki. Apa mengkono Biyung Pan? Nggih, leres pancen kaya ngoten niku. Lanang sing jenenge nglabuhi katresnan niku nggih sok kaya ngoten niku. Wong tresna niku nek ora ana perkara ya lancar-lancar mawon. Ning nek wong ketaman lara bronta upamane wong kedanan, sipating putri kedanan karo kakung, sipate wong lanang kedanan karo wanita. Menika upaminipun pancen nampi kabejan ya tulus raharja ora ana sambikala. Lah nek pancen kudu cara wengi mlaku ki mlaku nang nggon sing dalan ora rata ya kesandung-sandung paribasane. Mongko kesandunge wong nandhang bronta niku susahe mboten karu-karuan. Apa kowe wis tau nemahi lelakon kaya ngono? Mula kula saged matur niku merga kula pun nglakoni ngoten. Kowe wis tau kesandung-sandung, empun kesandung-sandung.
Kowe kepethuk nalika kepethuk bojomu mbiyen, calon bojomu mbiyen apa piye? Mboten. Kalih sing enggal niki. Oh, ayo kuwi. Ayo kuwi sing sok marake nyandung crimpet ki ya kok ngono kuwi. Tak kira nek padha-padha lamban, tegese kowe isih prawan, calon bojomu isih Jaka. Kuwi ora ana perkara. Mbok menawa ya ming wong tuwa nek durung dijak rembugan bisa uga serik atine. Ning nek isih padha dene legan iki kaya ora ana perkara waton padha senenge. Nggih, niki sing kula aturke dadi nyandung crimpet ora karo-karuan merga rika nggih duwe bojo kula nggih duwe ngono. Ha kuwi sing ora karo-karuan iki kuwi. Kowe iku ya malah ndongeng perkara kaya ngono. Ha ingkang putra iki betah prisa kok Gusti. Ora ngono kowe iki mbok ya slerena ora usah perlu werna-werna kaya sing wis-wis. Kowe ku urip sing lugu wae. Wah nggih kantenan dos pundi to paminipun badhe lugu nyatanipun wingi menika ingkang jalarina mrika rumiyin kula wonten upaminipun kepanggih menawa kula nggih sampun dingkluk mboten nate mespadakaken mboten nate mandeng piyambakipun ngelirik mawon mboten. Ning piyambakipun ingkang sok ganggu dhateng kula. Kowe iki diganggu, waton kowe ora duwe sir, ora musik atimu ya ora apa-apa. Ning kowe diganggu ya nanggapi entek-entekane ya kaya ngono kuwi. Ha kesel mangsuli WA mawon niku. Ha nek mboten kula wangsuli mangke ndak malah saya ora karu-karuan kula dindarani wong wedok sing angel. Lho nek kowe wis duwe bojo ya aja gemampang kaya ngono kuwi kok terus gugu sak karepe dhewe. Apa kowe ora kelingan lelakone Sinuwun Prabu Dasamuka rikala semana? Sinuwun Prabu Dasamuka kuwi nuruti krenteking ati kaya ngapa paribasan tumindak apa-apa dilakoni. Oh, jaman semanten. Iya, kowe rak yo ngerti dongengane. Wonten lelampan menapa Kanjeng Ibu? Jagat. Ora kok jeneng aku kuwi mbukak wewadine wong tuwa, nanging supaya kowe ngerti gegambaran karben kowe sesuk dadi satriya ingkang utama Trigangga. Ih, kados pundi? Jaman nalika Sinuwun Prabu Dasamuka katemben bedah negara Lokapala. Sinuwun Prabu Dasamuka bedah negara Lokapala banjur entuk boyongan wujuding kereta kencana ingkang bisa ngambah gegana jenenge Kreta Kanjeng Kyai Puspaka Wijaya. Puspaka Wijaya. Iya iku bisa ngambah Jumantara. Mula bareng nitih Kreta Pusaka iku banjur nganglang jagat. Terus musik penggalihe kelingan gegayuhane ingkang durung bisa kelakon. Prabu Dasamuka kagungan gegayuhan menapa? Elae Mas Patik Raja Dewaku Jagat, malih-malih apa tak kandhani ya Trigangga. Sejatine Prabu Dasamuka kuwi duwe gegayuhan kepengin gayuh widodari, kepengin kagungan garwa widodari ing Suralaya. Ngendikanipun garwanipun Prabu Dasamuka menika sampun kathah. Bener. Wis akeh. Ning isih kagungan pepenginan kagungan garwa widodari meneh. Sinten ingkang dados panujuning karsa ingkang digandrungi karo Prabu Dasamuka kuwi widodari gegeneping widodari kayangan ora ana liya kejaba Dewi Widawati. Widawati. Iya. Bocah emban. Kula kowe ngerti Widawati? Ngertos. Sapa? Tanggane Lik Tumar. Dudu kuwi kowe kok waton celemunganku gak karepe dhewe. Oh, ngertos kula nek niku wong niku nggih Widawati kok. Nek sing dikarepke iki Widawati saka ing kayangan Junggring Sloka ana ing Karang Kawidodaren. Ngerti kula nek tanggane Kang Tumar. Dados menika gandrung kapirangu kaliyan Dewi Widawati. Iya. Lamun to tak ngendikake ora karu-karuan aku jejering wong wadon rumangsa kaya pekewuh lan isin lamun to medharke perkara iki nggih Triyangga anakku wong bagus. Dipun ngendikakno kemawon. Piye bocah amban? Ha iya dipun ngendikaken kemawon supados geng putra nggih prisa kawontenan katen. Iya Triyangga tak kandhani. Bareng Prabu Dasamuka gandrung-gandrung kapirangu karo widodari
Dewi Widowati iku mau. Dewi Widowati dioyak-oyak dipotro-potro nanging ora gelem kawusanane ambyur ning samudra geni lebur papan tanpa dadi. Prabu Dasamuka muntap rasaning panggalih banjur munggah ning kayangan Junggring Sloka nyuwun pengadilan ngersane pukulane Wang Jagatnata. Inggih. Dawuh pangantikane pukulane Wang Jagatnata besok Betari Widowati bakal manjalma meneh. Sakwanci-wanci ana cahya sumorot saka kayangan pamidodaren ya kuwi prabawaning Dewi Widowati ingkang wis nedya tumurun ing Ngercapada manjalma ana ing jagat Ngercapada dumadak nuju suwijining dina Sinuhun Prabu Dasamuka presana cahya sumorot banjur ditututi. Triyangga ndadekna sumurupmu cahya ku mau dioyak-oyak dening Prabu Dasamuka. Sinajan to wujuding cahya ning kuwi prabawaning putri linuwih prabawaning widodari kaya tanggap sasmita yen to dioyak-oyak angkara murka. Awit saka gilaning ati cahya iku mau banjur manjalma ndelik ana ngangganing sato kewan. Dados cahya menika angslup wonten jagating sato kewan. Iya merga gila dioyak-oyak dening Prabu Dasamuka. Miturut dedongengane sepisanan ingkang kanggo ndelik cahyane Dewi Widowati ku mau wujud sato kewan ingkang lamun ta ora kleru turangga utawa jaran. Kapinujon jaran iku mau jaran wadon. Jaran setri. Iya. Prabu Dasamuka duwe penemu. Rening jaran iki senajan to sato kewan ning kasunyatane kelenggan perbawaning Dewi Widowati kudu jaran iki tak pek bojo. Kanthi mengkono aku bisa caketan karo Dewi Widowati. Lajeng kados pundi jagat-jagat. Prabu Dasamuka uga banjur palakrama mundhut garwa sato kewan ingkang kelenggan perbawaning Widowati ku mau. Mongko pendak-pendak sato kewan ingkang kecondhokan prabawaning Dewi Widowati banjur ditresnani karo ingkang sinuwun. Mula rajeneng mokal putrane Sinuhun Prabu Dasamuka kuwi akeh tanpa wilangan ning wujude ya werna-werna. Upaminipun ana buta ingkang sirah jaran, ana buta ingkang sirah duwi panggo utawa sirah gajah, ana buta ingkang sirah baya mengkono sak panunggalane. Wah, menawi mekaten negari Ngalengka menika pepak sanget, pepak banget. Gajahe ana. Lajeng unta, untane ana. Menawi munyuk, munyuk-munyuk ya ana. Sasat kewan apa-apa ana. Lah ya ngono bocah mban. Nggih panjenleres. Kowe ya ngerti bocah mban. Ngertos. Kawontenanipun ngertos wong rikala keng ibu menika dipun boyong kula nggih kadhawan nderek. Dadi kowe ya weruh kahanan sing putra-putrane Prabu Dasamuka sing sirah kewan ku kowe weruh dhewe. Ngertos piyambak. Ya kuwi mau gajahe. Ana gajahe wonten. Pun mang takokke kula makili keng ibu. Gajahe ana. Untane ana. Munyuk ana. Sasat kewan apa-apa ana. Mbok ya minger slendra ngono lho. Jegideg wae perkara engko ki pelok ora apa-apa. Wong kok senengane kok. Nah kowe iki ya werna-werna kan duwe penjaluk werna-werna syukur. Mungsuh wong ngantuk ya ngono kuwi. Karepe iki jak macem-macem ibu jegideg wae. Dados werni-werni kawontenanipun. Iya pancen kepara nyata werna-werna kaya ngono kuwi. Nggih menika werni-werni kados mekaten. Ora kaya praptane Raden Pertala Maryam.
Jangkun ngadhep ana ngersanipun ibu nggih putraku Pertala Maryam. Kula nuwun inggih. Pangestu dalem Kanjeng Ibu minantu karaharjan sowan kula. Pangabekti kula kunjuk Ibu. Ya nggih Pertala Maryam tak tampa ndadekke bungah rasaning penggalih. Ora liwat amung pucuk pangestunipun Ibu tampan ana ya nggih. Sangeting pamundi kula. Sabdanipun Kanjeng Ibu kula pun dimestaka dadosna jimating gesang kula nuwun. Prayoga nongkon mulungguh. Sampun mboten kirang setunggal menapa. Diprayogake lenggahe Kang Mas Pertala Maryam. Iya, adikku Dimas Triyangga kaya ora kurang prayoga. Sawise lungguh kanthi prayoga senggang napas asat kang riwe. Putraku nggih Pertala Maryam sakwise ngadhep ana ngersanipun ibu tumuli kepareng ndangu marang laku jantramu. Purwamadya wusananing lakumu enggal aturna ana ngersanipun ibu. Kepiye nggonmu ngawawu Sudarma ngaturke setya bekti ana ngersaning Kang Sinuwun Prabu Dasamuka. Nggih, anakku wong gagah pideksa. Kepareng kula ngaturaken lelampan kula. Nalika kula sowan wonten ngersanipun Prabu Dasamuka. Iya kageh aturna. Awit saking pangestunipun Kanjeng Ibu. Sowan kula wonten negari Ngalengka. Sak sampunipun kula ngaturaken menapa ing dados pangandikanipun Kanjeng Ibu nalika semanten. 1000 kabejan ingkang kula tampi. Lire kepiye 1000 kabejan kepiye? Kula saged matur 1000 kabejan ingkang kula tampi awit sak sampunipun kula ngaturaken bilih kula menika atmajanipun Kanjeng Ibu Dewi Kerendawati wingking saking kasatriyan Giri Pratala. Prabu Dasamuka lajeng kepareng nampi anggen kula suwita tuwin ngaken putra dhateng kula. Jagat. Dadi kula wis ditampa lan aku putra dening Kang Sinuwun Prabu Dasamuka Pertala Maryam. Kula nuwun inggih mila mekaten. Pun ibu nderek bingah. Apa ingkang kok lakoni kaya mangkono iku mau bisa ndadekke bombong rasaning penggalih. Kula nuwun inggih mekaten. Kang Mas Pertala Maryam. Piye, Yayi? Aku nderek bungah. Aku melu seneng Kang Mas Pertala Maryam. Nggone ngawu-awu Sudarma golek ingkang ukir jiwa ragamu wis bisa ketemu, wis bisa tinampa becik dening Prabu Dasamuka. Sepisan meneh aku nderek bungah Kang Mas Pertala Maryam. Iya, matur nuwun Dimas Trigangga. Ya mung aku wae ingkang kudu nyabar-nyabarke kekarepanku merga tekan apa tekan sakyahene aku durung bisa kepethuk karo sapa ingkang ukir jiwa ragaku. Dimas Trigangga, apa Kang Mas? Ora perlu kowe susah rasaning ati. Wektu dina iki isih peteng jagatmu, peteng pengangen-angenmu merga kowe durung ngerti sapa ingkang ukir jiwa ragamu. Nanging mengko yen wis tak paringi prisa, sliramu wis tak kandhani, mesti bakal ilang petenging ati dadi bungah ingkang tanpa upama tumrape Dimas Trigangga. Sebabe apa Kang Mas? Sebabe apa? Pertala Maryam kowe bisa ngucap ing kaya mengkono. Kepareng kula matur Kanjeng Ibu. Iya enggal matura. Sak sampunipun kula dipunaken putra, kula ugi ngaturaken bilih kasatriyan Giri Pertala menika wonten nem-neman ingkang nami Triyangga. Kula ngaturaken kawontenanipun Dimas Triyangga menika. Iya. Sak sampunipun kula menapa ngaturaken Dimas Triyangga menika nem-neman ingkang
Paes Pragusa. Ciri-cirinipun Dimas Trigangga kula aturaken wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. 1000 boten nyono. 1000 ora nyono kepiye nggih Pertala Maryam? 1000 boten nyono menawi kawiyos pangandikanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Ramamu Prabu Dasamuka ngendika apa? Kanjeng Rama Prabu Dasamuka ngendika, "Oh Pertala Maryam, nek pancenana satriya ingkang Paes Pragusa ciri-cirine kaya mengkono, kuwi dudu wong liyandrayan, kuwi dudu cendhenging mungsuh, kuwi isih kulit daging dhewe." Pun Rama kelingan yen to sejatinipun Rama iku tau nandur katresnan karo swijining putri, lan nalika isih bayi bocah kuwi tak tinggal. Mongko aku wis weling karo ibune sesuk nek lair. Apa bocah wis rumagang, bocah wis bisa duwe daya kekuatan, sak wanci-wanci takon sapa bapakne, kandhanana yen to bapakne ya ingsun pribadi lan bocah ingkang tak paringi pusaka asma Raden Trigangga kuwi sejatine isih sedulurmu dhewe. Mula kowe ora kleru yen to ngaku adi karo Trigangga kuwi putraku jagat-jagat. Dadi Trigangga iki ya putrane ramamu Prabu Dasamuka. Kula nuwun nggih mila mekaten. Kagyatri sang kapirangmu rinangkul kinempit kampit nuwun sewu Kanjeng Ibu. Iya kepiye Trigangga? Kang Mas Pertala Maryam, opo Yayi? Kok aku malah dadi bingung rasaku. Bareng aku krungu pengendikane Kang Mas ingkang kaya mengkono. Menika nalaripun kados pundi Kanjeng Ibu? Jagat-jagat. Ora perlu kowe bingung, Trigangga. Kakangmu wis cumetha, kakangmu wis kanthi terwaca ngendikake perkara iki, ngaturke perkara iki. Yen to sejatine Sinuhun Prabu Dasamuka rumangsa kagungan putra satriya ingkang paes wanara kaya sliramu nggih. Dadi kowe karo kakangmu Pertala Maryam kuwi dudu wong liyandrayan ning kowe isih nunggal bapa karo kadangmu Pertala Maryam. Nanging menapa menika saestu goroh temene ya kakangmu Pertala Maryam. Kang Mas Pertala Maryam, opo Yayi? Bisa tak ugem-ugemi apa ing dadi pengendikane Kang Mas Pertala Maryam? Kowe percaya marang pun kakang. Ingkang ngendika kaya mengkono kuwi Kanjeng Rama Dasamuka, dudu kok aku. Dadi senajan Kanjeng Ibu ngendika, goroh temene ana ing tanganipun kakang, nanging pun kakang uga bakal ngendikake perkara iki goroh temene dumunung ana astane Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Awit ingkang ngendika yen to kowe kuwi putrane Kanjeng Rama Prabu Dasamuka ya panjenengane pribadi dudu pun kakang. Aduh Kanjeng Ibu, yen mekaten kula kedah tumindak kados pundi? Mengko dhisik Trigangga. Ih. Aku tak mbajutke takon karo kakangmu Pertala Maryam. Kula sumanggaaken. Pertala Maryam anakku wong gagah. Nuwun kados pundi? Yen pancen adimu Trigangga kuwi putrane ingkang sinuwun, aja nganti kesuwen. Prayogane Trigangga tumuli larapna sawanana ngersane Prabu Dasamuka. Karepen lega rasane ati Trigangga ora kumambang kaya mengkono. Menawi tosipun kula badhe tumindak mekaten. Nanging wonten tata cara ingkang kedah dipun tetepi. Tata carane apa? Menawi sowan kula wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka, sak samunipun kula matur lajeng dipun tampi menika mergi cetha wewentehan kula putranipun Kanjeng Ibu
negari ingkang dipun lenggahi utawi kasatriyanipun Giri Pratala menika sampun cetha. Iya. Lan kula ugi dipun kanteni kaliyan Kanjeng Ibu sowan kula wonten negari Ngalengka dipun betani Praja Cihna ingkang minangka lambanging kraton utawi kasatriyan Giri Pratala rikala kuncara kuncaranipun. Mila Kanjeng Rama saged nampi anggen kula suwita balik kawontenanipun Dimas Trigangga menawi dipun dangu ibunipun sinten piyambakipun nggih boten mangertos kasatriyanipun pundi inggih boten cetha. Mila Kanjeng Rama lajeng kagungan pemanggih dawuhe ingkang Rama Prabu Dasamuka kepiye? Dimas Trigangga badhe dipun tampi anggenipun suwita waton saged ngaturaken bandhanipun Prabu Rama kaliyan Raden Lesmana Dewa. Kagyatri sang Senggana Siwi Tripanduratkan kawijil pangandikanira Kanjeng Ibu, ya piye nggih Trigangga? Dados kula saged dipunaken putra dening Kanjeng Rama Prabu Dasamuka, waton kula saged ngaturaken bandhanipun Rama Wijaya kaliyan Lesmana. Kepiye Pertala Maryam apa bener mengkono? Iya, bener kaya mengkono Dimas Trigangga. Menawi mekaten sampun ngantos karindhon damel. Kepareng ingkang putra Trigangga nyuwun pamit madal pasilan badhe ningkes Rama Wijaya kaliyan Lesmana Dewa. Oh iya to anakku nggih Trigangga. Lelungsen tak bebakali tak kandhani puji rayu muga-muga lebda ing karya bisa tumuli ningkes Prabu Rama karo Raden Lesmana ya nggih. Matur sembah sewu nuwun Kang Mas Pertala Maryam. Aku nyuwun pamit nedya ningkes Rama Badra karo Raden Lesmana Dewa. Aku nyuwun pangestu Kakang. Ya Dimas Trigangga, muga jawata ngudaneni penuwunmu. Rama Wijaya karo Raden Lesmana tumuli bisa kok tingkes. Lamun ta kepeksane tumukaning pati saka tanganmu, Rama Prabu Dasamuka bakal saya gambira raos sing panggalih. Ya Kang Mas. Sampun Kanjeng Ibu Karilanana ingkang putra nyuwun pamit. Ya nggih Trigangga ingkang prayitna ngati-ati ya nggih. Bongkir. Ih kepareng kula matur. Iya. Dimas Trigangga sampun bidal badhe ningkes Rama Wijaya kaliyan Lesmana. Iya nggih Pertara Maryam. Nanging perlu kawuningan Ibu. Perlu kawuningan kepiye? Kanjeng Ibu mugi prisa dhateng sedaya ingkang kula pikajengaken. Lire kepiye pun Ibu durung dungkap, durung tanggap marang apa ing dadi keparengmu. Ana wigati apa to nggih? Dimas Trigangga menika sejatosipun sanes putranipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Lho kok dadi kaya mengkono? Nalika mau sliramu wis ngaturake yen to Trigangga iku diaku putra dening Kang Sinuhun Prabu ing Alengka. Nanging bareng Trigangga wis mungkur kok beda rembug mugi kepiye to nggih? Awit menika sedaya namung minangka samudana. Sing kok karepke piye? Sak samunipun kula ngaturaken
perkawis menika wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Kanjeng Rama prisa kasatriyan Giri Pertala wonten Rewanda utawi wonten Kethek menika tuwuh cubriyanipun. Sinten ngertos menawi Trigangga menika namung lampahing telik sandi upaya ingkang niatipun badhe damel ringkiying negari Ngastina menapa negari Ngalengka kawiwitan saking tlatah Giri Pratala. Iya. Dados dipun wiwiti saking kasatriyan Giri Pratala mangke merentek-merentekipun boten wurung. Menawi kasatriyan Kuntara sampun boten wonten perkawis awit satriyanipun sampun kendran. Iya. Nanging negari-negari sanesipun ingkang minangka dados kekiyataning Ngalengka menika kedah dipun suda utawi dipun pepes langkung rumiyin. Ibarat tiyang badhe negur kayu ageng menika kedah dipun rimpili carangipun lajeng dipun kethoki pang-pangipun mangke delegipun kantun ngebrukaken mekaten. Iya. Lah menika perlu kawuningan. Triyangga menika dipun kuwatosaken menawi mata pita telik sandining mungsuh. Sadhi mangertosi Trigangga menika temen-temen anggenipun badhe madosi bapakipun menapa menika namung minangka pancatan rembag anggenipun piyambakipun badhe niti prisa kekiyataning kasatriyan-kasatriyan sakiwa tengening Ngalengka. Mila pamanggihipun Kanjeng Rama Trigangga dipun tampi minangka dados putranipun Kanjeng Rama nanging kedahipun Trigangga saged ngaturaken bebandanipun Rama kaliyan Lesmana. Nah menika dipun tenggo kemawon. Menawi Dimas Trigangga saestu bondo Rama Wijaya kaliyan Lesmana tegesipun Trigangga menika temen-temen aturipun piyambakipun badhe madosi sudarmanipun. Nanging yen to kinten-kinten mangke Trigangga menggok lampahipun ugi saged tumuli kula ngertosi yen piyambakipun mata pitaning mungsuh. Nah terus prayogane kepiye? Keparenga kula badhe memanuki lampahipun Trigangga. Badhe kula tutaken lampahipun Trigangga. Menawi Trigangga ningkes Rama Wijaya saestu kula pitados Trigangga menika leres menapa ing dados lampahipun. Nanging sekinten Trigangga nyubriyane Trigangga mboten purun ningkes Prabu Rama kaliyan Lesmana kepara manunggal kaliyan sanak ruwangipun. Lah cetha yen to menika tiyang klentu kedah kula ingkang nyampurnakaken Trigangga kedah pejah saking tangan kula. Jagat iya to nggih lamun to mengkono tak sumanggake marang kowe prayoga Trigangga enggal tututana buktekno dheweke temen-temen apa pancen minangka dadi mata pitaning mungsuh tanduraning satru. Kula niki mila keparenga kula lajeng nyuwun pamit madhal pasilan tambahing pangestu kula suwun. Pertala Maryam ya ingkang prayitna ngati-ati ya nggih. Ih matur nuwun. Bocah mbake mongkon turun ati monggo kula dheweke